Alhamdulillah. Iku ngingai lontong artis sing. Ono ae. Wah, teko wong-wong kan ya oleh ae. Tak kaya aku jarang gelem. Angel. Duit ndek aku sik akeh. Duit ndek aku sik akeh. Nabung. Oh, HP. Teko Facebook akeh sing ngekeki. Oh. Tapi aku angel ngekekno. Cuman di duit terus sama anu arek ngekeki ya. Iya, tapi aku kangelan ngekeki. Ya apa juga transferan ini. Transferan akeh sing tak tolak. Iya. Apa jenenge? Ya krana angel iku wis. Ya nanti anak. Ndak duwe. Jangan. Ndak dodol isuk jangane. Oh, jangan namanya ya. Oke, piro yo? 3.000. Kanggo jangan. Ndak dodol jangan posoan sik isuk, dodol sore. Sebabmu kan balik. Wah, ndak wes. Nukane mbokmu. Aku iya nukone. Mbokku yo mati. Masane kono yo anu. Yo. Masane akhirat. Kancane padha salehne. Yo anakku kok gak tukokne. Mari pengen tukokno. Hah? Pengen Mbokku dhewe? Tuku ndi pen? Hah? Tuku nandi? Wiritan. Klambine gawian ya? Hah? Gawian klambine. Rapi? Klambine gawian. Oh, gak krungu. Klambine wingi kala gawian. Oh, ini ireng. Iya, ireng ambek pote tak tekokno loro. Duitmu lho. Wah, bingung ae sing tate balekno. Dibalekno tak jak gelut nah. Wah, duit abang-abang tok rek. Duitmu kawan. Gah. Rezekine pean. Hah? Rezekine pean. Iki lho 5.000-an iki. Oh, iya kok. Iya. Banyak kok pecah. Kanggo jangan we. Enggak, posoan prei sing dodol jangan. Jangan mie ya ya. Iya. Apa ya mie lek gelem nggowo. Oleh ndi mi. Aku saya itu potong bolu ngene iki. Anu, tak ngene arek lembut-lembut lho. Aku ndak pengen sangoni. Hah? Aku ndak pengen sangoni. Gak ra kere nyangoni. Ndak kere. 2.000-an nek ku nyangoni. Mari tuku jajan. Mabilen nek ku nyangoni. Mari tuku jajan. Mari tuku jajan. Jajanmu akeh. Ogane dodol Pak Gepit yo ngene. Oh, Ning Pak Gepit. silian bogane ya. Ono paling kesuk tak golekno. Hah? Kesuk ben tak golekno. Opak. Ono. Ana. Gak kena kene kuwi. Ya tak tukokno. Hah? Tak tukokno wis. Iya. Sadang ngono kae lho piro ngono. Iya. Aku seneng karoan kae. Opak Gepit ah. Seneng opak Gepit. Roti gak seneng. Duitmu nya. Oh wes, ndak usah. Ke pancen sak lempil lho. Lho. Lek pen balekno tak jak gelut, ndak usah. Duitmu. Ndak usah. Wong buang wong jare ngono wae tak anu mbok mbokku yo tak tukokne dhewe. Ya tak gawe. Tuku nandi pen? Hah? Tuku nandi? Tuku ndek sapa? Lho kok sapa? Tuku ndek sapa? Tuku nang sapa? Kok mbokku. Lah ya kemes kowe kuwi makane aku kok mbokmu sawamu. Wes, mbokku wes. Aku iki lho duitmu lho pancet lho. Wes, peken. Rezekine pean. Engko lali kowe Pak Gepit. Iya. Sing koyo satangan yo lek ngrempit ya.
Ay abang ijone. Ya wes, Bud. Aku gawane ngelong. Longen wae rezekine pean niku. Ngelong koyo. Kowe kaya jangan. Ndak duwe, ndak dodol jangan. Oh, duwe ya persis ya. Iya. Jangan miyengko engko sore. Aku lek wadem gak iso mlaku ya. Angel kira aku. Kemeng. Tapi yang mari aku teko gede rubin barang. Ndak tahu toto omah. Di terminal lah. Dek Pasirian. Hah? Dek Pasirian, gue sebelah ndi ndak ro. Di Pasia. Pasirian. Iya, pada terminal. Ndak ro. Longanan itu, longanan karo. Ro. Ya kok karo lah itu. Ndak ro panggone. Kowe iki lho jajan apa? Anu Kacang ijo. kambing ki blenger aku ya. Kacang Lapis ngono lho. ndak ketok lapis belasian, padha prei. Kacang ijo ah. Kowe kira nyapa yo kene aku. Ayo. Ora kita. Ayo nyabalan aku sing iso balik. Ya wes budal aku. Lha napa ngene barang. Kepingin. Hah? Kepingin. Aku wis nak duwe mak. Aku wis nak duwe mak, kepingin nukokno pean. Banget tapi. Oh iya. Ya wis ya. Budal ya. Dadah. Kok kagak susu.